Oke, permisa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih dengan sarapan. Rajowo, ngajak wong Rajowo iki susah. Diomong mamel-mamel ya ora mudeng. Gak mudeng. Blas piye karepe kono. Ngajak ngelu ngajak omongan. Omongan ora dulus. Rasa-rasen. Omongan mamel-mamel segerang kok. Deng bocah omongan. Ini, kebo apa kewan? Jablok ini kok rewel. Kok taek kok bingung. Aja omongan iki ora bukan kaya liyane ngono. Mergo aja omongane ora anu. Ndak tuku kok nggo konten gak. Awe ta untuk kebutuhan. Wis ora. Mangan dhewe kono. Ora, lho, nek diyan. Tangan dhewe. Wong pancen iku ya nek dijak mergawe ya ora tau genah nek dijak omongane. Omongan mamel kok ana ora. Sing ape tuku dhewe sing ape budal dhewe. Dijak omongane apa ora? Sarapan ya bingung ketaki jaluk nang kono restoran. Restorane ro buka tutup pandeng Indomaret turung. Ya bingi iki tak jak rono, jaluk rono neh. Iki apa padha ae klo, klo malah inuk malah nang kono mang begatel iki klo inuk malah. Pinter iki sing goreng. Entak ketakine nek goreng pinter. Restoran nek goreng ireng kaya aku. Iki toh dulu mingit tayune kok ngene lho. 5.000. Nek goreng pinter. Restorane kalah kok. Yuk, saya pe gumbedi lho ijo. Ini so anu. Kan nyoplok motong ke PC. Aku wis kudu mangan ae lesu wetengku. Ya dipangan iki lho, sing kene separo. Mamoh ya apa, kadang ya marek ora parek tangkeme, kadang ya bingung. Rumah nopo? Konek kadung stabil mumpung. Iku ki nek masukno, kuwi iki lon-lon. Ora sambok reng, biyak terno gak. Ireng iki rada meneke iki ora menek tenanan, meneke mok sak iki tek ngono. Isane teke lo alus. Tak percaya yo wis. Tempe wis menguasai elemen kok. Beneran nek kanggo wong iki tetep wis sianku. Begin urun krono mah ya bener. Wis ta dinikmati ae urip. Lah gak nek ora ero. Lah ini mati apa anane? Mati wis apa anake. Kali ya dirubung sen. Mati durugi. Mati durugi. Durugi tanggane. Maksudnya durugi kowe. Kowe paling nangis ngene. Ditangisi. Tak sing durugi yo tanggane. Sing kene durugi sapa le wong kene?
Lho, nek rawuh ra geger kono sapa kono kawer sapa? Eh tak dulang ana, maaf. Maaf, gua konten. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar. Pi marosak ta. Amin. Ambat dhewe kalir susi ngono kok. Ing aki ngebartono. Sarapan, sarapan dah guys. Goreng pinter kali. Nang buru boh nang dia. Api. Dan anu rusak. Mana ambek kentaki. Dan ini loro. Itu gak entek, Bu. Ku ya nak. Ini kelemangan kok. Itu tempe gak tumpah. Rafa'i senengannya muni. Kok 5000 sak medical. Masuk ra pantai. Cegane blas ndang apik kok ngene. Dintek naik kiki mbok kon mangan sapa? Kok mangan ngene kok rewel. Njaluk mopo? Gayame kok sing ora-ora mangan. Dulang wong mbok menengae ndang mangan ngono iso. Mangan klaru, maku klaru. Oh, sekolah kejar dulang no. Kok pitik e mati. Mangan klaru, maku klaru. Mati. So bener dong lungsung ya dari sejak sukaran sopo. Mau tukaran juga koyo sopo. Pegangnya tukaran. Kok tutan misi dek kok yo anu rewel gayam gak selera maaf si pinter pitik mati. Ya. Pulang bayi ini guys. Jaluk nang restoran, engko yo le. Nek kok iki seneng ngono Pak, iso jungkir walik ngono. Nenggo berapa ki rek enek lek gawe tulisan ketaki klubak ketaki nang kono. Nek sore nang kono. Pokoke suwi-wi wis kok goreng ki wis. Senengnya Mbak Yani kok. Sudah. Mangan ini udah wis. Aku pengen mangan dhewe. Kok ngurusi kowe? Kok 5000 enggak ya Allah. Coba tone nek ngedoli piye saiki? Segane kakehan. Nek ngedoli segane sak menit kae wonge piye iki? Lider kok piye?
Tak no, saya mati. Bong kene. Kene sing roh karep kuwi. Ora tak aku. Tak no. Bujui perang-perang tahun apa roh karep. Aku piye iki ndekne piye ngono. Kok gak tau bareng ngono gak. Nah aku ngetan ngono ndekne ngulon. Tenan gak diku itu. Tapi gak ya. Ayo. Oke nek titik temune gak. Ini marahin aku yang jalan bener dewe apa-apa bener kowe kudune kan kowe kudune wis ngerti apa ya tak bojoku ngene kudune kowe kan kudu karek ngikuti alurku to kan alurku kan bener wong kesalahan terus ya jelek apa jelek man baru apa aku baru kan baru lho terus kok ketang-tang nek searah ki nek apa turu tok? Turu ke turu cebek kan? Kumpul. Aku tak. Sebar turu tangis. Bener kowe aja. Rafagi kan jalur emas soto ada nih. Bener Bu Wartono serunteng ngambil mie. Aku mau ya wes ngetak nak aku. Aku tak baca nih Dewi. Tak seteri Dewi. Oh nek bar kono-kono tuku. Enake bingung njaluk. Kentaki. Nek wong nek mikir kan kudune ngene, eh ya ta nggo bakul soto enek kentaki, langsung rono. Ora. Dienggokno nang pasar. Pasar ki ono ratan. Padha bakul kentaki nang kono eneng. Gak padha kan mek pikiranku nek ning. Aku numpak motor, rek-rek-rek-rek ditinggal. Wis aku meneng ae. Sing rapa brok-brok. Wala segeger kuwi. Bener kowe. Salah langkah. Kleru wong iki. Kon mau ndak wong lan kok menang. Ayo, tok aku. Mlaku. Tak lek nang wong. Terus ngene. Rekat-rekat dilebokno pasar. Mlebu pasar apa ora? Mbah karek kowe. Nek kowe butuh anak menangis ya wis. Anggit iki pengen numpak bajaj iki pengen ku disetiri wong lanang wong wedok iki arek mlangkring lho karep. Dadi uga wong wedok mikir isane dadi duwe konten isane anak meneng isane tujuane pas iki kudu eneng melanteng mlaku sak mlaku kudu melanteng. Tujuanku nang kono nggo Bu Wartono, terus ndekne tak tukokno sarapan, plek engko nek pengen ketaki tak tukokno kono, bar terus mulih regadak-regadak, dene susu-susu wis kenceng gak popo. Aku tak gawe ambek arapa. Tapi kok kene iki ora eneng wong sing ngerti pikiranku. Kayak ene. Ah, bener mung gede. Tanggane ora kaya bener. Terus jelek. Yo untung-untung yo. Malah telu tok. Untungin kono. Lha kok turu mepet kok. Enggak betul mlayu dhewe. Ora. Aku turu wis mampu ketemis rondo. Muntah. Bener. Mepet kalau enggak malam mepet ah. Oh eh. Apa yang muntun? Apa sih? Ora nek sing ngerti. Iku terus. Bener kowe. Nek
bener ngono. Atau bener kok dhewe. Gila. Rumono sing dalem. Kenapa tuh? Aku minta HP. Mamur, kesurupan nih. Apa kesurupan? Iya kesurupan kuwi jenenge HP. Mripate nganti anu. Ini gara-gara HP, banyak HP matanya nanti copot. Gak boleh banyak-banyak, mainnya sedikit tok. Lihat TV sebentar. Mama, HP. Mama tak Mbak Mur. Minta Mbak Mur. Mbak cari yang HP. Ayo cari HP. Apa Mbak Mur ya? Bagus. Habis ke sekolah ya. Sarapan sekolah. Lek, jabrik. Terus ketunggalannya. Sekarang ini lah, jam besok pokoknya. Ayo, limang. Ati Hollywood kono asli ratu parang. Apa tidak mulu? Aku pius. Terus ngapain anakku? Serapi anakku. Tahu pak kulit sarapan. Munuk yang mubeng ya. Aku kisnya ke baje. Munuk tidak nemusar. Ber opung. Bingung. Sama. Ya Allah, bojo kok aluse ra guru-guru. Bojo kok kasare mbayani kok lek damis. Ya ngono kuwi. Sak ngono kok dicadokno karo sing gawe urip. Aku tinggal konten. Orangmu gak pantas yang ini hasilnya lihat kami kok romantis-romantisan gak muring-muring yang muring-muring kalau bisa mundur juga yang apa yang minta konten liatnya kok gak bisa. Anakku itu balik sama ini lebih ngerti ini kerancingan tenang ini nek matang pok ngelukin jair matang gak pangan kok dugur nih gue sengkengnya nih gue ya matang dugur kan matang dari pangan enak cuman gue ngutak ya orang. Konten liyan iku ra iso. Kalau jatine wong ora tak ana gori, pede gatok wong kono. Oh, jatine wong lho. Tak gori kono. Han, rasane tak babat ane, pe panas nek. Komat aku. Aku bocah kok. Bugang. Wis tuwek kok ora mikir ijek apa cah jenenge ijek enom aja tak cipukane bugak ora sithik-sithik aku mangkal tenan iki gak ditolan aku mbok jalani ditolan kok ya Allah ceritanya yang ngono mau penghubungan penuh emosi.
Tapi Pak Japri akeh salah. Dosa kowe nek ya wis tak tanggung dhewe ya dosa. Kowe ora melok nanggung kok. Wis toh, aku dhewe mbek Pak Mai sing ngalami. Kowe aja ngalami kaya aku. Yo aja nyontoh sing kok nyontoh sapa? Aku ki ora artis mbok sontoh. Ono artis cek liyane jenenge sing bener. Aku ora sah mbok contoh. Yo ngene iki lek dame nek muring-muring yo muring-muring. Ora sependapat nggih. Aku sering tukaran mbek Pak Mi. Dadi iki sene gence ngono. Aku rono ndekne rene. Ndekne rono aku rene tapi komitmen. Komitmen awake dhewe iki yo ngono mau. Yo awake dhewe iki tetep bersatu. Berarti putar balik apa sih digolek ya apa? Ngono kuwi dadine. Ora barang gedhe nggih. Tukarane barang sepele. Tapi dinggo lagu. Yo wis. Pandane yo ngono iki mau. Kalau peleme anak diundho kaya ngono. Piye kowe menurutem jajarane tak tekok. Kentak bisa mau gede nih, lima. Ya enak, kelius. Cuma asin. Lu pak, mana pak? Pak, hei. Sego aku dong, antarno. Sego. Aduh, bau semut. Jepitek. Dan esok ngasih. Muka lo tak wen-wen. Yang bulan pilih. Yang likur. Yang bulan pilih pilih. Walas mbak lo walu, yang likur gitu. Aku ini yuk karangan nih, Mbah 6 likur ini karangan. Mungkin yuk sepas, takkan dari ini, percaya karam, percaya karam. Jadi tiara 6 likur gak oleh, walulas karo walu. Uri gak seleh, ya jalan. Omong sa omong gue jakwi rokru dewe tau seleh gince jela. Omongan lu, orang tau pas. Seleh gince katanya. Apa ya aku nek arang. Arang opo ae pas. Gak tau kleru. Arangan. Tapi ya tau kleru ya rojo terus awake dhewe. Ngene iki gak ngomongan. Ora terus awake dhewe iki bener ora. Lah opo kok ngakoni awake bener. Dibang rek sing diomong. Ngepek-ngepek awake dhewe membanggakan diri sendiri itu adalah dosa besar. Sombong itu masuk perbuatan sombong. Kulo aku apik dhewe. Tak apik. Oh sombongnya tak apik ya. Pada tidur rezeki ini. Tapi ya asin ngelak. Gaplek iki 6 ngantek tuwa iki. Ambek aku di sini mak tukaran. Tapi iki yo tak balik nona tukarane yo paran hal-hal sing sekirane uga menggiring iso dadi gede. Wong iki kolot marang iki. Aku nek kowe. Aku halus kok gak iso wae. Wis nang ndi wong wedok entek tutem kok. Seneng iki jumlang ae. Heeh. Ayo menang-menang. Heeh. Untung-untung aku ki sabar dadi wong. Aku yo ben dibuli pemirsa, kok dibuli. Ayo, untung-untung aku ki wong lanang sabar. Tak ngikuti arus nek wis kaya wong pengen karepe rumah tangga sing bener. Terus sampe anu anak wis gedhe-gedhe nah. Sing kudu isin mbek anak ngono nek karep kuwi ngikuti arus ngono. Terus nek aku ki gak. Kowe gak sing karep kudu. Bener dhewe. Ayo pemirsa do apal. Apal. Tapi ya sih bareng sabar. Ora sah ngono pembelaan diri. Ora pembelaan. Wong kene nyatane ya ngono kok kolot dadi wong kok.
Wong mbok manut ngono omongan. Aku ki ora ngarah. Kalau suku. Lah kalau tem ngono kuwi mau sele gence. Aku ngetan ke ngulon. Arane sapa apa? Arane wong lanang ora tau bungku. Lho, iki mbok terjang. Arane apa? Wong lonte apa piye? Iki karek kowe. Dosa anu sang. Lah ya ora wis karek aku lah ya. Kok aku yo ora piye-rapi piye. Ora aku golek pangan. Tak kon ngerteni aku ngono. Lah ngerti apa? Ya ini ya ono. Rino tukaran geger ngene iki. Ngebengi nyedak ya tak bero. Walah. Koyang. Walah. Buktine rasa asin. Oke lucu. Lah maksudnya kayak ini nyedak isi-isi anak Wah, itu sang. Pikiranmu semua pikiranmu. Terus biar tukaran ini buat darah tenanan atau buat darah arbuya. Ya sih dikilik gamis. Berang tahun ya. Berang tahun ya Pak. Anjing. 27. Omongan berada di rangkaian. Oh, rumah tak tua sih. Sekarang usaha. Kok 27? Kita ini anak ambil aku klo piro. Kok 27 klo? Nah, hari itu ya. Umurnya piro? Ikur. Ikur, berarti ikur ikur. Walah, ditutup langsung meteng. Apa kalau nak pakai kue kebelet? Aku perawan kok kebelet kowe kuwi sing gatelen. Dudu gatelen kowe iki. Aku didalem ae. Ya. Gleser. Malah apik ya Pak iki ki irtek iki kok. Aku jane iki duwe anak kae ya orang patok pinter njer sami. Berhubung dengan ke, dengan wis kowe karena kebutuhan. Asli niki gak urung patok pinter ya Pak aku dek kae ya. Yo wong ya kabeh karang kebesak butuhan kok anakku njajan dini. Umur selikur tahun loh. Ijek bugak ngono loh maksudnya iki nangis sih. Wong saiki ya ijek bugak padha ae. Nah, ora aku ora ngarani lho ya. Aku dhewe nyadari. Ora dhewe. Anak ya apik nek ijek rumah sani kebugangan ngono dhewe. Ya. Wong nek ijek roh agama ki yo ijek ngerti piye. Wong nek dilandasi agama ki sak muring-muringe sak tukarane tukaran ambek bojo ngiki aku ya wis tak landasi wong niki ora apik mbek bojoane mbek wong lanang. Omongane wong lanang ki ibarate surga. Tapi nek aku ki kon manut-manut temen-temen emoh. Lho dek kae mulo aku ki emoh wong wedok sing sekirane mbok atur nemen-nemenmu. Mergane aku dari kecil ya. Loh, mergawe golek pangan iki pergawe golek pangan. Wis kesel diatur. Dadi aku duwe bojo mbek kowe mbek aku kudu sejalan searah padha-padha bareng-bareng aja. Aja kowe bantah aku ya aja bantah kowe, kudu padha. Ngono. Kowe gak terai. Ya kowe mulane kuwi, aku ngene kowe kudu ngerti aku ngene kudu ngerti kowe, maksudnya padha ngono lho, Bi. Maksude iki. Gunane apa ki awake dhewe rumah tangga? Soal kenceng, soal kendu. Ngono sing tak masuk. Anak mure. Dadi aku ki ndek kae kan mergawe kan setirane kan kenceng terus. Wah, kowe kudu ngene, kudu ngene. Kudu iso berusaha. Nah, saiki aku ndek bojo ngene, aja mbok setir nemen-nemen aku emoh. Lah aku, kowe tak setir aku, kowe ya emoh. Emoh, ngono lho. Ya kira-kira ya kowe iki omong samong kudu di nalar kudu dipikir ketok iki kleru ya. Dikendoni. Lah. Ngoto pah bener menciri ya. Lah kowe. Lho, aku tak sadari kok ya. Aku kita termasuk yang tetep wong lanang sabar. Di sisiku hati rasa sadu bila kau lo sok orang dah nangis temok orang mana nih
Jaga wet wet mak yang mana? Rokok tapi gak cukup itu no. Wes nanti kayak eling-eling masak masakan. Gak iya. Berarti sing wes yo wes berarti KPK wong urip KPK tetep ana suatu kegagalan. Kegagalan dari awal dari kesuksesan itu. Gagal berarti orang jodohnya. Jodohnya dek. Dek damis. Kita ini yo. Aku ora jadi aku dadi wong ora pile-pile iki anak wong duwe ora duwe duwe ora iki kabeh karo aku. Milih aku iki berlian jar kok ora milih-milih. Milih. Kok ngenyek kowe dadamat aku anak ora duwe ngono ya kowe. Bukan betul ngono sik tak durung ngono sik aja bener dhewe. Iya le kok kowe ngono ki wis kenyek aku teh kenyek aku anak ora duwe ra duwe rupane elek kene ben ngono. Oh, pikir dhisik. Ya. Ya menungso ya. Nek menungso iki nek wong desa iki rata-rata iki ngono. Betahe ora imbang kan biane ora mundur sedot kuwi asane aku nek aku kan gak ngene ya aku ae posisine kok tak koyo ngono ya sira apa-apa ya aku memang insyaallah dadi wong nek wong maune anake wong ra duwe insyaallah ki mlaku sak mlaku ki ati-ati tingkah sak tingkah ki ati-ati mikirku nang kono dadi nek ora terus karepe dhewe. Justru akeh sih. Justru anak padha anak wong dhewe justru malah wah padha sak karepe dhewe tingkah sak tingkah sak karepe dhewe. Nang ana wong lanang sak blas. Ya aku ki cuma nek masalah rezeki ki sugih kene dhewe karek kabeh ki segala sesuatu ki ana sing ngatur. Ya sing dhuwur ki ana sing ngatur sing ngecat rombong. Sing ngecat rombong sapa? Ya Gusti Allah. Ngono perasaan sing ngecat Lombok kok sapa Gusti Allah kok mau dutusan Tegal ngecat Lombok ngono kok pikiran pikiran sing landung aja cekak aku ki dadi wong ya sak manut manut wong aku ya dadi wong sak manut manut kowe nemok aku ya berlian kok ora mbok akoni ya tak temok ya rupa ireng lan berlian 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 sing nenggok telek berlian ireng lho berlian kan ana macam-macam supaya nek ana sing ireng nang ijo berlian sing nenggok jero telek lho tapi larang regane terus akhirnya dralan nek di kusap di didik apa insya Allah tadi ini ya apa nah, kayak berlian antara Dek Damis dan Gus Yadi aja terus terus guys ngomongan ini kok setahun wis yo Pak yo. Ya, sepurane nenek klerak-klerune yo, maaf, maaf. Oh, cintaku. Cium. Lah cium, cium, jelek kok cium. Cium. Yo wis ngene iki, Ger. Kok ngene iki kaya wong kaya cembocak kaya ngene iki nek gak wong sabar yo ora tenan. Nek lho kuwi mulane digathokno karo sing gek urip aku kaya ngene, kowe kaya ngene kudu iso ngelengkapi. Aja terus wah ku damis kudu sak diel kudu ngene ora. Nek ne iso iso ngredam aku yo iso molak-malik no pikiranku ngono terus aku kok kudu wani mbek wong lanang. Wani. Wani tenanan, yo wani nak aku, moh aku, wani yo wani. Tapi nek kono setara halus, setara opo. Mun ki aku yo tak putar-putar lagi. Ketok tenanan aku tak tinggal ngalen nduk. Lah, wis bar. Metu kok mangga apa iki nek. Oh, dhewe ngono sare iki tak biar tak rame tak tinggal. Engko ora yo wayah ngeloni anake yo nyedak yo ora apa-apa. Yo oblo. Mane dadi wong kaya. Padha sing nyedak dhek ning ngono kok. Lha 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 wong wedok betah. Eh. Ora ana sing betah no. Arep piye kene yo wis aku sing ngalah sak karepe wis kok timbangane gembetri ngene gen entek yo wis wis gunen wis karepe. Sementing paling sehat. Sementing sehat ya Pak yo. Sementing sehat. Kita hidup niki yo yo ikhlas ngir ikhlas ora diroso dendam nang bojo ora diroso keluarga aku niatku rumah tangga aku ki bener tukuaran kekir niatku ibadah ya harus senggawe urip muka dendam dendam ya sik kok ae ki kabeh ki gak gak mbek bojo mbek keluarga dendam kene ambek tangga pun yo gak oke nek sewaktu dendam gak ikhlas muka muka ya sudah mudah padha sadar pikire padha
sing apik do sunah kan. Nyendiri keto iki. Enggak menungso urip apa-apa nah. Ya wis ngono ya Pak ya. Nek klera-klerune ya ngono ngger ya wis ngono kuwi lek jamis ora disetting ora apa ya wis ngono kuwi. Ora disetting malah ngeluh. Wis penting seger waras ndoro sengkalan ndoro segini. Dono blae ini. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.